Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Lestari budaya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ngersanipun Bapak Lurah ingkang pantes nampi isih kagermatan dalasan sedaya pamong. Sumperambahipun dhateng para Bapak Ibu dukuh sekelurahan Sendang Rejo ingkang kinurmatan dalasan para lembaga kelurahan Sendang Rejo ingkang winengku ing Karayon ugi wonten ngersanipun sedaya pengurus desa budaya wonten ing kelurahan Sendang Rejo ugi ingkang kinurmatan dalasan bapak-bapak pendamping ugi ingkang winengku ing pakurmatan ugi wonten ngersanipun tokoh padukuan dusun Sidorjo ingkang kinurmatan ugi wonten ngersanipun saya saking Babinsa saha Babin Kamtibmas ingkang tuhu kinurmatan saderengipun lumantur ngersanipun para Bapak Ibu keparenga langkung rumiyin kula badhe nderekaken panjenengan sedaya monggo tansah raos ngunjukaken puji dalan tasakur wonten ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat nikmat hidayah saha inayahipun langkung-langkung kabagas warasan kawilujengan satemah saged ngrawuhi wontenipun ingkang namung kuwi Bapak Lurah Kinengkuyung sedaya pamong sumber baipun dateng padukuan lan masyarakatipun ngawontenaken genduri kawilujengan wonten ing kalundangan sonten menika ugi boten disupen salam selawat tansah kita sanjungaken ngarsanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sedaya mawantu-wantu sae syafaatipun dumugi wonten ing yaumul qiyamah. Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kinurmatan kula minangka jejering pambyawara wonten ing kaludhangan wekdal menika mila sak menika kula badhe maosaken titi laksana ingkang badhe lumampah samangi bilih titi laksana ing sampun karaci saking sedaya panawung kridha ingkang kang sepisan menika pambuka titi laksana ingkang kalih atur sapala utawi atur pambagya harjo adicara ingkang angka 3 pasrah genduri kawijengan samangke kula suwunaken ngandhalipun Bapak Suyanto minangka ketua desa budaya Kelurahan Sendang Rejo ingkang pun pasrahaken ngandhalipun Bapak Muh Wiyono ucap titi laksana ingkang angka sekawan panutup Bapak Ibu ingkang kinurmatan mekaten lumampahi adicara wonten ing kaludhangan yang menika mila acara kesepisan menika kita purangani dinten menika Kamis pon Jorya kaping selangkung bulan Juli warsa 2021 wonten ing Kelurahan Sendang Rejo badhe ngadani kegiatan saha kirab mugi-mugi sedaya mangke saged lumampah kanthi sae saha lancar tinebena saking rubada wanci tabuh 13 langkung kawan dosa setunggal menit
Nuswantoro Imbang Pracimo Dedonga Kawiwitan. Bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun kula aturaken mugi saestu kanthi waosan kula panjenengan sedaya saestu sedaya kegiatan saking purwa madya lan wusananipun mangke saged lumampahaken sae lancar boten wonten alangan setunggal menapa. Lajeng perlenggah ingkang sanget kinurmatan dukap titi laksana ingkang angka kalih atur sapolo utawi atur pambyangge Joharjo mila saking menika mbok bilih Bapak Lurah sampun samantani gati wedal katur sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya lestari budaya. Mugi-mugi kabagyan kawilujengan selesai wilasan ing Pangeran Kamu Agung tansah kajiwa kasarendo langsung panjenengan sedaya. Wonten rasanipun Bapak Ketua Bibikal Kalurahan Sidarjo lan sedaya kepengurusanipun. Wonten rasanipun pendamping budaya Bapak Sunarto dan Bapak Haji Nandur nanti. Wonten ngarsanipun pamong Kalurahan Sidarjo, Bapak Ibu kasih kaur lan Bapak Ibu dukung ingkang kula hormati lan kula banggaken. Wonten ngarsanipun Bapak Babinsa lan Bapak Babin Kamtibmas ingkang dadi hormatan. Lan wonten ngarsanipun saya tamu undangan lan para rawuh kakung sumantri ingkang boten saged kawula pici setunggal boga setunggal ingkang tansah kula hormati. Mugi wonten sukulilaning penggalih nglebetaken sampun sami dumateng kangge kula ingkang maranata diri wonten ngarsa panjenengan sedaya. Ingkang sepisan semoga langkung rumiyin kula dherekaken menjaken rasa puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Agung ingkang sampun paring rahmat saha hidayahipun dumateng kula panjenengan sedaya. Kacih wonten ing siang punika kula sedaya panjenengan sedaya saged kempal kanthi winantu ing karaharya. Salawat so salam kita cah kata tetap no dumateng jujuran kita Nabi Agung Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingkang tansah kula panjenengan tuan tu sapa atipun ngantos dugi ing yang mulki yang masa mangke. Bapak Ibu sedaya ingkang kula hormati, ingkang sepisan kula ngaturaken pambagi aja sedawu lan matur nuwun awit rawuh panjenengan sedaya sampun minangkani ingkang dados undangan kagem acara kenduri kagem mengeti hari jadi Kelurahan Sidarjo ingkang kalaksanaken sawet perdana menika ingkang hari jadi ingkang angka 70 gangsal taun. Mugi-mugi samangke menika cerita sakuran ya sakito acara menika sakito lancar sukses boten wonten alang setunggal punapa kados menapa ingkang kita rencanakan sak daringipun saged melampah kanthi lancar. Ingkang kekali saestu ing samangke monggo kita sedaya donga sareng-sareng mugi-mugi sak sampunipun acara gendri menika nggih kita sedaya nglampahi badhe nyekar wonten dulur kita nggih Bapak Lurah ingkang sampun paripurna lan sampun sida ing samangke kita sedaya nyekar mereka kagem ndongaken mugi-mugi arwah bapak-bapak lurah ingkang sampun mengabdikan diri wonten Sidarjo mugi tinampi wonten ing swargane Allah lan dipun paringi pangapunten sedaya kalepatanipun tinampi sedaya amal kesaenanipun lan sedaya kanthi husnul khotimah. Mugi namung mekaten ingkang saged kula aturaken kagem acara pambuka nggih kenduri menika dados kita nguri kabudayan dados ampun ngantos wonten bahasa musyrik kita hubungaken menika mboten ananging menika kagem keperluan kegiatan kelurahan budaya sehingga mugi-mugi sak mangke saged berkembang ngantos pucuking mandiri kelurahan mandiri budaya. Bapak Nabi mengatakan yang sangat kita perlu aturakan saya itu buat beliau enten
Atur kula ingkang pranani wonten panggih panjenengan kula nyuwun sampun bang sami kanthi pungkasaning atur billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kula aturaken ngadhangun Bapak Lurah Kelurahan Sindamrejo awit saking pangandikanipun. Dukat titi laksanaan ingin saat lanjutipun angkat tiga menikah pasrah genduri kawin ujungan memilih Bapak Amitowo Bapak Suyanto minangka ketua bisa budaya Kelurahan Sindamrejo Kabupaten Nemon Minggir sampun sama keningkati milo pedal katur mulo cawasakan sumanggu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wasahbihi rabbi shrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Matang Bapak Lurah Sindamrejo Bapak Kecanto ingkang kula hormati, rumateng Bapak Ketua Badan Permusyawaratan Kelurahan Sindamrejo, seluruh anggota ingkang kula hormati, rumateng Bapak-bapak pendamping budaya Sindamrejo ingkang kula hormati, rumateng Bapak Ibu pamong Kelurahan Sindamrejo ingkang kula hormati, rumateng Bapak Ibu lembaga Kelurahan Sindamrejo ingkang kula hormati, ugi Bapak Babinsa Babinkam Dikmas Sindamrejo ingkang kula hormati, soho bapak-bapak tokoh masyarakat wonten ing Padukuhan Tobayan Sidorejo ingkang kula hormati, langkung inggih semoga panjenengan sedaya ngaturaken puji dalasan syukur wonten kagem Gusti Allah ingkang sampun paring mapinten panjang karomatan. Senggo ingkang dalu menika panjenengan sedaya kula saged makempal wonten ing gedung serbaguna Kelurahan Sindamrejo ingkang sedyo badhe nindakaken doa hayutan adhi Kelurahan Sindamrejo. Ibu-ibu, bapak, saya menghormati Lawan Priki, Inongko, Sambat Atur, saking Kelurahan Sindamrejo ingkang sepindah badhe nyuwun doa dumateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi sedaya Bapak Lurah ugi pamong perangkat Kelurahan Sindamrejo tansah dipun paringi keselamatan, kelancaran lan saestu boten wonten alangan satunggal punapa. Ugi dumateng Bapak Ibu pendukung ingkang ngadani ngayahi dados pengurus lan sak panunggalanipun gayutan kalih adegi Kelurahan Sindamrejo tansah dipun paringi keselamatan, kelancaran boten wonten alangan satunggal punapa. Ugi dateng warga masyarakat Sindamrejo ingkang petani mbok bilih samangke saged lancar anggenipun tetanen lan boten wonten alangan satunggal punapa saéngga nuwuhaken hasil ingkang sae lan migunani dumateng petani. Ugi warga Sindamrejo ingkang kagungan pedamelan sanesipun wiras swasta lan bebakulan mugi tansah paringono kelancaran boten wonten alangan satunggal punapa lan dipun paringi hasil ingkang halal thayyiban. Ingkang salajengipun saking Kelurahan Sindamrejo nyuwun doa dumateng Bapak Muhmiyono SHI, semoga samangke doanipun ugi saged lancar boten wonten alangan satunggal punapa. Mekaten wekdal salajengipun kita aturaken dumateng Bapak Muhmiyono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kiramin bararah. Syai'una lillahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Malik yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bihumma yuwalluna yaumin. Summa ila hadratin waliyil anbiya'i wal mursalin. والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء المصنفين وجميع الملائكة المقربين وسوى سيدنا الشيخ القادر الجيلاني قد شوق وشوقنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بإذنك ولوالدي آمين. ثم إلى حضرة جميع الكفر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا وبريا خصوصا آبائنا وأمهاتنا وجدادنا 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 وما سيخنا وما سيخنا من تبعنا بسببه. ثم أوصل إلى روحي المرحوم بابا رجعيوانا وأوصل إلى روحي المرحوم بابا مرجيوانا ثم أوصل إلى روحي المرحوم بابا هرجا سمرتا وأوصل إلى روحي المرحوم بابا سكيونا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم شاؤنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بإذنك ولوالدي آمين. Summa khususan li hajatina pemerintahan Kalurahan Sendang Rejo hajati Fatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بفضل والوالدين آمين. لا إله إلا الله الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض وهدى الذي يسمع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا أفضل ذكر فلم أنه لا إله إلا الله لا
La ilaha illallah. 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 Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. كلمتان حبيبتان إلى الرحمن وخفيفتان على اللسان سكينتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم اللهم صل على حبيبنا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. على هدية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين والوالدين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافينا وهو يوافيه مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم تقبل موسم سواك وما قرنا من القران وما هللنا وما سبقنا وما استغفرنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هدية وسيلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة حبيبنا وشفينا وقرة عيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم إلى جميع ولي من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والعلماء المصنفين وجميع الملائكة المقربين وسوسن سيدنا سيدنا القادر الجيل القدس وسوسن إلى جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بريا وبريا وسوسن آبائنا وأمهاتنا وجداتنا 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 ومسيحنا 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 بسببهم
Sumausanila ruhi almarhum Bapak Harjo Yuwono. Sumausanila ruhi almarhum Bapak Waljana Wasanila ruhi almarhum Bapak Harjo Sumarto. Sumausanila ruhi almarhum Bapak Sukiyono. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa'afihim wa'afwanhum. Allahumma azin rahmat wal maghfirat ala adil kumur. Minna lila ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah. Allahumma la ta'rimna ajrahum wa la taftinna badahum. Wa ghafir lana wa lahum bi rahmatika ya rahmar rahimin. Ya ayyuhan nafsu mutma'inna irji ila rabbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la ta'mil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fanzurna 'ala al-qawmil kafirin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bakaten kirang langkungipun kawanyuwun anggen pamitan kula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita aturaken atur panuwun dhumateng Bapak Mulya Rasai. Mugi-mugi doa panjenengan saha kula sedaya tansah dipun kabulaken saking Allah Subhanahu wa taala. Mekaten lan matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selajipun dipun wonteni potong tubang mila ngadhanipun ingkang sampun tinanggenah kula suwun nindakaken pedamelan menika nggih potong tubang ngarsanipun Bapak Lurah. Sasampunipun potong tubang mangke kaaturaken ngarsanipun Bapak Ketua BPK Bapak Haji Suwaldi SPD. Kira dumateng sampe tanggina. Nah itu. Dia tugas sesuk ya. Yang bertugas Pak. Ketua Desa Budaya. Budaya Pak Budaya. Pak Budaya. Kalau seharusnya Pak. Untuk doa. Kira-kira. Kira-kira. Pak,
Thank you.